Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil awwalu bila ibtida wal akhiru bila intiha, jami'us sifatil ulya wal izzati wal kibriya, wassalatu wassalamu ala imami ahli sofai wal wafa, sayyidina wa maulana Muhammadin qutbil anbiya wal awliya, rahmatan wa shifa fi sirri wal jila, wa ala alihi wa sahbihi ma damatil ard was sama. Amma ba'du, ayuhas sadat sadatina al-a'izza al-fudala, amma ba'du. Ingkang kula hormati panjenenganipun para yai, para ibu nyai, para sesepuh, bini sepuh, para alim ulama, khususipun keluarga saking Mbah Kyai Sa'ad lan panjenenganipun Ki Abdus Salam, ugi keluarga saking Mbah Kyai Hasbullah Wonosobo, sak muridipun, khususipun para almarhum wal marhumah. Ugi ingkang kula hormati panjenenganipun Pak Bupati atau ingkang mewakili, panjenenganipun Pak Camat beserta Ibu. Ugi ingkang kula hormati Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek serta jajaranipun, bapak-bapak saking instansi pemerintahan, sipil, TNI, Polri ingkang selalu kita banggaaken, pimpinan Nahdlatul Ulama, Suryah dan Widiyah, sak banon-banonipun warga Nahdlatul Ulama. Nyuwun sewu, mbok pilih kula mboten saged anyebataken salah setunggalipun, mboten berarti ngurangi takdim, ikhtiram lan hormat kita dhateng para sesepuh wau. Ugi ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Kepala Kelurahan utawi Kepala Desa mriki, sak lubang sak berangkatipun, panitia penyelenggara khol utawi khatmil Quran, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Saderengipun monggo kita sami hadiah Fatihah rumiyin ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ila hadrati Sayyidina al-Imam al-Habib Hashim bin Umar bin Yahya Mbah Kyai Agus Kenayagan Pekalongan, wa ila hadrati Mbah Kyai Sa'ad, Mbah Kyai Abdus Salam, Mbah Kyai Hasbullah Wonosobo, wa usulihim wa furu'ihim, anallahu yaghfir lahum wa yarhamuhum wa yu'li darajatihim fil jannah, wa yanfa'una min barakatihim wa karamatihim wa asrarihim wa anwarihim wa bi'ulumihim fid
dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ila hadrati arwahi walidina wa ummahatina wa jaddina wa jaddatina wa ammina wa ammatina wa khalina wa khalatina wa ajdaduna wa jaddatina wa ihwanuna minal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat aina ma kanu fi jamil jihad wal bilad, anallaha yu'li darajatihim fil jannah wa yanfa'una min barakatihim wa karamatihim wa asrarihim wa bi'ulumihim fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kangge kula pribadi banget seneng lan kesengsem menawi wenten utawi tasih gumerang gumelaripun pinten-pinten hal ingkang dipun adahaken wenten setiap desa atau kota. Sebab wentenipun hal ikut andil besar mendidik masyarakat, mendidik putra-putri kita ojo nganti kepaten obor. Sebab sejarah menika wau sangat penting. Piyayi-piyayi ingkang gadhahi sifat nasionalisme ingkang kuat, insyaallah piyayi-piyayi menika wau mesti ngerti sejarah. Nek boten ngertos sejarah, nguwatirake nasionalisme ngambang. Sami mawon wong duwe guru, nek boten semerep riwayat hidupe gurune, perjuangane dan sebagainya, ya kenale karo gurune, senajan ngaos ya ngambang. Weruh ilmune tok, boten weruh perjuangane. Niku akhire nek boten keleresan paling gampang diotak-atik. Karena fanatiknya, ta'assubnya, mahabbahnya datang para leluhur, para ulama, para pendiri bangsa, pemuka-pemuka agama, khususipun Islam wonten Indonesia, akeh sing ora weruh. Menawi sampun kang kados mekaten niki sangat-sangat mengkhawatirkan. Kula badhe mendhet contoh sing entengan mawon. Wong kula mboten saged ngaos, dadi contone ya sing enteng-enteng mawon. Mbok nawa dur-dur repot mangke. Napa contoh sing enteng? Bendina utawi setiap kita sedaya menika wau ngalami cilik gedene kula nggih mboten ngertos, tapi insyaallah kathah mengalami daripada tidak. Napa niku? Apabila lamun anak-anak kita mengetahui sejarah tiang sepuh kalih, bisane mbangun omahe mentereng gedhong, wis duwe kendaraan,
wis duwe sawah, wis duwe kebon, tinggal panen. Anak-anak kita mengetahui jerih payahnya. Biyen kaya napa rekasane tiang sepuh kalih. Kula ningali ten kota gede, Bu, wonten Jakarta. Menawi jam kalih dalu, ibu-ibu niku pun ngangge sepatu sing sementen. Sepatu napa niku karet niku. Bektone drum plastik ageng-ageng. Sami ten tempat lelang, tempat perikanan. Mlebeten panggenan niku amise ya Masya Allah, atise ya lumayan, margo es. Ning bapak ibu kita kok bertahan, ngebeki drime tumbas ulamipun. Mangke tindakipun kondur ngudak pasaran ya ten doplak sing ora ana tutupe, numpuk dreme karo menusane. Manusane padha ngilingi dremipun. Kula ningali niku atis ngoten. Kok bertahan ibu bapak kita. Paling nek kula takoni jawabe pun ngoten. Beb, iki nek ora kanggo anak-anakku sapa maneh. Kula pikiran anakku sih cilik-cilik. Isih akeh sing nang SR utawa SD. Ana barepe sik tekan SMA tok kelas 1. Kula niki wis kedarung bodho, Beb. Sekolah ora ketuk. Sinten malih nek mboten anak-anak kita ingkang kula harepake. Kula senajan tiyang mboten gadah tur bodho, pingin anake hafal Quran. Pingin anake ngaji fikih apal sing pokok-pokok. Siji dadi kiai, siji ana sing dadi pejabat, siji ana sing dadi TNI Polri, setunggal malih wonten sing dadi dokter, imma insinyur pertanian, ahli elektro, ahli IT dan lain sebagainya. Niku kebanggaan kula. Semua orang tua perjuangan itu. Wonten daerah pegunungan malih, menawi jam 1:30 pun gawa tampahe gedhi, isine kupat, lepet, kecang, ngudak pasaran saking desa Windu Haji nganti Kuningan mlampah manjat. Gawane mung obor, wong kula menangi. Tahun swidak 7, swidak 3, swidak sekawan kula nek prei pondok ngudak pasaran Ramadan. Dadi kula ya siapa? Nek kula takoni jawabe padha. Wonten malih sing daerah pegunungan sak truk niku isine kobis utawa kul, wortel, sayuran dan lain sebagainya. Lenggahipun ten dhuwur truk, angine sepruput, munggah medun nganti tekan kota, buru pasaran ka pasar induk. Yun sewu ten kota sing kerjaane berat, yun sewu nggih. Pekerjaan yang berat itu bukan menunjukkan kerendahan keluarga, tidak. Aja salah tompo.
orang tua kita mbuh sing becak, mbuh dadi kuli bongkok, sing tukang ngedun-ngedunaken karung saking truk, niku semuanya adalah pahlawan keluarga. Sulit untuk bisa membalas jasa beliau. Kok umpamane Gunung Raga Jembangan niku gedhe, didedekake mas, nggih nyaur jasane wong tua loro durung cukup. Ampun mentang-mentang awake ana titele, bapakane budhu dibudhuk-budhukake. Mentang-mentang teko pondok alfiyahe apal, Qur'ane apal, luar biasa, ning wong tuane ora iso ngaji, budhuk-budhukake ring wong tuane. Lho hati-hati to mriki niki. Aja gegabah. Sebab kuncine pingin dadi ilmu sing manfaat atau pingin dadi wali gede, pingin dadi wong sugih sing barokah, kuncine mung kalih, taat karo wong tua loro, taat karo gurune. Sepiro alime nek karo gurune karo wong tuane aja diarep-arep dunyane barokah utawa ilmune barokah. Eling-eling niku. Ma'asyiral muslimina rahimakumullah. Semonten perjuangane orang tua kita. Napa malih nek musim panas, jam 7:30 wis kemringet, wetenge kosong, wentene yatra duwene duit mung kanggo ninggali bocahe aja nganti ora mangan ben sarapan kalian nggih sangu sekolah. Bapane mangkat medal saking griya, wetenge kosong, cukup keduman wedang anyep, wedang teh asal anget. Alhamdulillah oleh muatan sekintal setengah, ditarik ten kapal induk, kapal kenapa ten pasar induk, ngoten. Alhamdulillah oleh 2,5 kilo, ganti luru tambahan, badhe mangan oleh duit niku sing kanggo tuku beras ora wani mangan lawuhe sing macem-macem. Apan mangan ndok mawon mikir mbok nawa kurang saking 2,5 kilo. Niku perjuangane bapak-bapak. Ma'asyiral muslimina rahimakumullah. Menawi anak-anak kita mengetahui bagaimana perjuangan itu yang sepuh kalih nganti badhe dahar mawon kalau orang tua, kilingan anak utawa kelingan putu, badhe mam sing enak mawon niku seret, marga kilingan nyong mangan enak, anak durung tentu makan enak, luwi-luwi ten prismanan. Makanya terkadang wonten haulan, wonten napa setalam rebutan gagian jukut plastik mbuh godhong, pikirin apa kira-kirane ning omah keduman berkat. Niki tiyang sepuh. Makane wonten bebasa melase wong tua ring anak sak klopo, melase anak ring wong tua sak upo. Lho niki. Lha nggih melase wong tua ten anak sak klopo, melase anak marang wong tua sak
saupah. Ya dibanding ya durung apa-apa. Mbok kaya niku. Nikilah. Kalau anak-anak kita sekali lagi mengetahui perjuanganipun tiang sepuh kalih, kompak, rukun. Cita-cita akan tumbuh, akan timbul. Ya Allah Gusti, nek tiap waktu ndongane muga-muga ibu bapak kula paringono sehat walafiat. Anggene leluru diparingi gampang. Pertaniane maju, perdagangane pun maju. Niku anak sing ngerti taat ring wong tuwa. Bukan assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah celeleng. Inget sik ring wong tuwa loro perjuangane. Ya Allah Gusti, muga-muga tiang sepuh kula kalih ampun kepundhut rumiyin saderenge kula saged membahagiakan kedua orang tua. Atine dereng ikhlas nek wong tua kepundhut marga sang putra dereng saged membahagiakan. Mangkane sing sehono wong tua loro tulung aja dikecewakake, aja nganti nyusahake, mangke gelo nek pun boten wenten gelo banget. Legelone ten pundi waune nek ana napa-napa kula saged ten tiyang sepuh manek bapane nyong duwe ribut kaya iki primen ya solusine wenten dalane. Nek mboten bapane ngejak ayo ziarah ning kiai kana mbok ya diparingi donga mbuh apa tiyang sepuh solusinya mesti ada. Lho niku lah dan lain sebagainya. Barang dalu Idul Adha, Idul Fitri, takbiran, biasanya namane anak bapane Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Tengok ning di wong tuwa. Makanya kula takon datang panjenengan, apa yang pertama kali nalika jenengan ziarah datang tiyang sepuh kalih? Mungkin jawabnya donga Habib. Ya otomatis nek ziarah tiyang sepuh kalih ten kubure mesti ndongaaken yasinan, tahlilan dan sebagainya. Tapi pernah mboten nalikane ziarah datang tiyang sepuh kalih jenengan ngomong karo manepane, "Mak, Pak, suwunaken ngapunten dateng Allah taala. Zaman sugenge panjenengan kula selaku anak dereng saged membahagiakan. Bisane mung nyusahna tok. Merasa kesalahan, kekurangan-kekurangan di depan pusara kedua orang tua, tapi tidak memungkiri qadha ibun Allah Subhanahu wa taala. Ning rasa getuni awake pengen masih bapak ibu tasih sugeng boten saged membahagiakan. Kata sing lakoni boten kira-kirane ada. Artinya niki contoh sing saben hari kita melihat masih punya orang tua. Ini contoh. Lah menawi kita saking keluarga saring ngerti ngregani jasane wong tua loro mboten bakal bentur-benturake niku mboten mempan. Ya dinekon sugih. Oh sebagai lanang kakange kenapa bantu ora ring kakange sing ora duwe diojo-ojoki dihasut
supaya napa mungsuhi karo adine dumeh adine sugih denggepe ora tahu bantu. Semonten ugi umpamane sing sugih kakange ya sami dihasut pripun supados ora tur keluarga niku wau. Tapi apabila putra putri kita itu sadar, tahu, kenal karo wong tua loro, ngomong apa kowe? Alhamdulillah ben aku kaya ngene kakang sing barep. Aku kehidupane ora kaya adik-adikku, tapi saya bangga sebagai laku wakil orang tua ndeleng adik-adine nyong dadi. Wis kota wong-wong Jawa ora weruh apa. Dipangkas langsung, ditepis langsung sehingga kompak rukun luar biasa. Loh niku mah contoh sing gampangan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Tapi apabila orang-orang itu tidak kenal dengan orang tua, perjuangannya orang tua, apalagi tidak pernah duduk dengan para alim ulama, para sesepuh, jarang mau menerima nasihat-nasihat, ya isine keluargane cerai berai congkrah, isine ribut tukaran mawon. Niku nek sing jero kubur Bu Bapak niku mirsani kados ngoten niku nangis. Jenengan nate nonton TV orang ngandel nek mboten nonton TV sering ya penyiar TV niku wonten sing ayu, tata riasnya, make upnya, sing lanang ganteng membacakan acara TV ini pun karo senyum. Niku jenengan yakin mboten nek sing nyiarake TV niku ningali sing nonton semerep mboten? Mboten nggih. Guyu-guyu mesem-mesem tapi pinter, senyum dengan gayanya. Tapi niku ditakoni sampean senyum karo sapa? Ya penampilan. Tapi sing nonton ana sing lara untu, ana sing kok salon pasir ten bathuke, wonten ten gulune, ya ora weruh. Untune abuh niki gusine karo nonton TV karo cekot wonten penyiar TV-ne paham mboten? Mboten. Tapi sing nonton wedakane kandelen bae sing nonton weruh. Umpamane penyiar lanang ya rambutnya rada awut-awutan selitik sing nonton weruh. Lah niku tiyang ziarah kubur niku kados ngoten. Nyong maca Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Nyong teh maca enak. Nyong urut tenger loro tanah unduk-undukan atawa sing dikijik ya weruhe niku, tapi sing diziarahi weruh kita sedaya. Lha niku cara kula gambarake tiyang nonton di umpamane tiyang ziarah kubur. Mangkane ditata adabe akhlake menawi ziarah kubur aja asal alah wis mati weruh apa. Lha niku Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Niku kita baru menceritakan kedua orang tua semonten. Mangkane wenten syairan lamun wong tua keliru mimpine alamat bakal getun burine. Wong tua loro kundur ing ngarsa pangeran, anak putune rebutan warisan. Wong tua loro ing jero kubur anyandang susah sebab mirsani putra putrine do pecah belah. Kang den arep-arep turune rahmah ora den sangka kang turun fitnah.
pun ngoten. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, niku baru orang tua. Kula takon sakniki, bagaimana para ulama una? Kula rumiyin bayangake zaman kula melu-melu andil mulang ten Medendo sekitar tahun swidak sekawan menawi prai kula kalian Kidul Hamid prai ten pondok kula wangsul kula melu Kidul Hamid